jumeneng Mbak Ika. Ya iki. Rasa isin ayo ngadeg. Ya. Isin ngopo? Isin nek werwi tungkae mlethek. Iya. Andel ora ditutupi ta urung-urung. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ha iki ngati-ati. Iki panggunge ciut engko nek kowe. Teng ngandhap mawon nggih. Heh? Teng ngandhap. Ora nang dhuwur. Nang ngisor-ngisor piye? Kon durung njaluk nang ngisor. Aku jek seneng kowe nang dhuwur kok tadi. Kedhuwuren iki lho, Pak. Ora semene iki ngono. Nek glundung ora lara wis to. Iya. Lara ya. Ya ora, engko nek tiba tak engko nek nganti kowe keglundung mengisor, gluduk ngono. Piyaga tak penging kabeh. Diam di tempat tak. Lah nek niba nak ya kudune ditulungi. Lah ya kok dipenging kepiye? Lah aku sik nulungi. Kowe yo anggap ya. Iya. Lah gawe ning kono piye ler. Lah ya kok mlayu rono sih. Ketoke sing semangat nulungi sing bonang ketoke. Piye Mas? Semangat ora? Ora wong. Mas. Ya. Apa tembang kangen ana, gubuk asmara ana, pepiling ana. Ya. Milih Kak. Napa nggih? Oh wonten sik ngersake kujiwat to, Pak? Oh iya. Wah, jan ya. Langgam mujiab sing nyekar Mbak Ika. Ya, monggo. Duh Nimas mustikaning wang. Ki lagu apa jenenge iki isine tentang katresnan. Lah iki ewuhe ngunduh mantu kok. Ya. Ngono. Nek sing ewuh bapakne ya Pak Haji Amin ya golek lagu sing ana hubungane karo bis. Lho ora ono. Iya, mangga. Duh Nimas mustika ning Ya, Piyayi Gunung Kidul suarane apik-apik ya, Mak. Kono iki sinden ki aja kok lair saka wetenge wong. Bolongan tikus diogrok-ogroke metu sindene kok kono. Apa iya? Nganggere telaten. Oh. Monggo saiki Gunung Kidul ki makanan utama ora tok tela, Apa? walang. Mbah. Walang. Mbiyai kene mbok menawa ana sing icip-icip rono. Ya. Nek ning jalan Baron kae direntengi kae lho, no. Ya. Walang kayu kuwi regane larang. Nek ora ya uler jati. Uler jati dipangan. Loh, sing jeneng uler walang ki nek arep dilairke karo sing gawe urip, mesti takon. Kula le urip teng pundi niki? Ning Gunung Kidul. Wis ora umur dawa. Doyak-oyak wong pangan. Ya, ngono ya, Pak. Iki ya panganane walang iki. Oh. mboten mung Gunung Kidul tok kok. Saiki wis ngendi-ngendi panganane walang. Lah sing doyan. Iya. Aku ora doyan. Mbok doyan, Pak? Nya, ki nyai nya. Napa? Digawe oseng-oseng nya. Niku cara kok kono oseng. Ngawur to, goblok to kowe iki kan. Cuk apa bibes iki jenenge iki omahe ning sawah. Sok mlaku ning banyu kae. Nek coro sing ora tak cekel. Oh. Aduyuhi ya lara nek coro ki nek nguyuhi. Niku mboten. Ora. Rumangsane. Coro ki sok nguyuhi. Padha menungso e. Ayo. Tata
Kaya apa ora ana apa? Awas ngati aja ngrasake gamelan iki angel dipaske angel gamelan iki. Ya. Mula paling ora Nek arep gamelan iki pas kepenak dirasake. Pak Amin ki paling ora sasi pisan wayangan. iya. Lah nggih, leres. Gamelane dicucuki terus saben sasi pisan ki iso penak-penak terus. Iya. Alah wis. Iya ya, Mak. Kira-kira entek danane ya dol bis siji. Dol-dol wae ora. Mangga. Esam mira nyirnake lungkrah lan lesu piye iki mau nyirnake krah lan lesu ngilangke rasa kang ngilangke rasa kang samar tresnaku sondol wi tresnaku sondol wi yati Ya. lam-lamen nguci wate ya langgaman terus nglebokke dangdut meneh Ya, Pak. alus terus kepenak alus terus kasar alus terus kasar Ya. Monggo. nguci wate yen nang deket ladi kan cincin halise seselakan wane Plencir kuning nang samake was sinawang yen aku jiwan langitan kuat kaya harap rasa oh
dhuwur lho iki. Amung tansah tak lalekke nanging terus eling Ya. Mekasan bebungkonku pamane sekar ojo mangga teknik yang manjur. Entin ki kudu ngematke ngono kuwi nek nggone cilik ngono kuwi rasah ning joget rasah cenanangan tekan kono-kono. Iya. Cukup sikile rapet kaya Ika mau ning obahe temonjo. Ya ta. Entek dindang tek entek gendang tek. Iki ora tekan ngendi-endi ora gedabikan. Ning krasa. Jogetane. Lah iya jogetane. Heeh, ngono ya, Mak.